Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi bos ndelok kembang bos ngene. Tik. Tik bos. Tik bos kembang. Terap. Zewil. Kita jual kayak gini. Waduh kembang sindi ta Yul. Waduh kembang sindi, netik iki lho. Durung ngerti sing ndi enake. Arep sindi. Aku baru tuku media tanam. Iku jambu Kebijet kowe lho kosok. Mbak ngomong. cinta sindi ta, Tik? Kembang cinta, gelombang cinta. Oh. Dari ngono lho kok. Iku saja jarang payu ya, Mbak. Kena panas ya. Dek regane puluhan juta pin ngene iki. Ya ini harga mobil ini dulu. Oh, Yen kok saiki yo Dulu harga mobil. nah yo, kok iso. iki telat iki nandur kembang cinta. Tapi tahu ngedel larang, Mbak. Masanya tahu mayokno larang. Tahu. Ndek kae. Oh pas kae belum jualan aku pas musimnya harga mobil-mobil kan. Sampean baru ta jualan. Ya selama corona. Larang ireng kelas payu larang ya. Godhonge maksudnya. Dewi hitam. Ya Ya sing ngono kuwi barang. Pin sing ijo gelombang Cina iki lho sing besar lho. Bensin payu lebih jalan senang. Media tanam mau apa itu media tanam, Bin? Ya iku sak ning karung iku. Oh ning pupuke kuwi. Masuk nade ngono mobil. Cukup ora? Apa nih? Media kok mulai kok bosan omahmu sok. Bawa pesan. Ya to aku. Kok ketoke kowe kok bualak Ada gal kamu ning Gus. bualak Kurang apa? Dia entek, bar ngomong iki. udah entek tanggal tuwek. Yo to. Kok tanggal tuwek terus ae winurepmu. Kok engka cair dulu. Kok di Es cak. Mbak potmu kene sing api to? Sing keramik pira dek kae Mbak sing gede? sing kelakan. 85. Sing aku pesen iku ya. Mak lain warnane sampean kan sing anu Enggak ngono. Oh, iya ya. Engko nek kembang teko. Mas wis dipecah wis. Pecah. Kok iso sih? Anu kan plastikan tak angkat kirain tuh Kuat plastiknya. buntu pak plastiknya tiba belakang Ya tengahnya Allah. bolong. Iya, emang bolong, Mbak. Makanya salah lagi ngangkat. Kesana nih. Salah. Kesana nih Bapak ya. Titik. Sing gede iku nek dhuwur ya? Awalnya jempol dia masih sini kan satu. Sedih kuwi apa sing cilik? Oh, sing ngenteni kembangku teko. Kadek satu. Iki ya tuku, Mbak. Apa iki? Digo apa ngene iki? Heeh. Buat anu deket gitu. Iki Ya tuku. Iya. Kenapa gak nggawe dhewe? kena itu. Males atau enggak gitu. Ya, Kok masih. iso anu dicekeri kucing atau Ya mbuh ya lu lepet kok ngono kuwi lho. Tikus apa? tikus ke kucing ya? Ya di kucing ora to? Enek kucing. Engko. Kucing ya. Cukup apa ya? Ini loh, Mbak. Wah. Ini kemarin kena hujan. Iku, iki entar tak cukup. Sitok. Nek kembang wis teko, aku tuku kembang apik ben 500.000. Ini apa Oh, kembang apa? kembang. Bougainville. 600. Gede. Gede. 700 din, Mbak. Terus besar. Heeh. Apa jenenge? Warnane piro? Buttercup. Satu. Satu warna. Mahal satu warna. Tapi sing buttercup emang mahal, Mbak. Aku ditawani 1,5 juta. Ngarang. Piro? Nek 700. Iya. Kapan tekone? Mbah, aku lagi tuku dek Online no? Heeh. Bisa online mahal-mahal. Itu. Enak sing murah, Mbak.
nek gelem ning Ngawi ya Pin ya. Murah-murah iku. Karo milih ya. Sering aku rono. Dewe nggak dewe. Heeh. Kebune wombo banget. Karo gonmu. Sering aku rono. Ngawi. Aduh aku ora arti. Ngawe dadak. Ubung ngotol. Pinggir jalan. Enggak, merbu. Cek mlebu. Ah mlebu sakti Misalnya aku. apa gak mau. Isane bu apa? Lah iki wae gak diurusi lho. Itu kok sawah iki dua kantor. Cuma kucing kita. Heeh. Dia sing kecil piro? Sing kecil 50. 50.000 lho lagi. Ngene iki kok tiga plastiknya 50.000. Oh, gak, kok iki sok tahu ya, Pin. Nak segini berapa? Segini. 50 paling. 50. Sing gedhi 100. Enak aku karo milih kok. Iya, sing gedhi-gedhi wingi 100. Iya. Tapi dia nggak lengkap ID-ne enek. Tapi apik sih kayak Sakura es krim ambek Ya, campur. Kayata. Campur. Media taman Pin, angkat Pin. Cukup apa ora? Iya. Kene koran to Mbak go tataan. Karung ya? Ya karo kosong ti. Karung. Ora cukup ta Pin? Tentang toko kios. Iku karung. Sedikit Sekam ya iku ya? dari toko Ora kan? kios. Sekian dan terima kasih. Ini ya. Iya. Baju ke pontek. Entek. Kamu sing potek gede lho kayak ibu sih. Cek ndi? Kayak ibu omah. Iya. Barangkali di sana. Itu karo apa nek? Iki diameter pira iki? Iya. Diameter 35. Harus ke pot. 35 murah ya? Harus cuci ya. Ijek. Diameter 40. Ijek potku. Si potin tanu si ae. Iki diameter pira? Oke. Ini setengah itu tanggung sare. 35 piye? Tapi kan nenek kembangku, Pin. Gampang kena. Kena. Yang apa awak ini? Aku yang awak. Yang aku nggak apa. Duh. Jadi kayak mobil ngono ya? Iya, tapi gue tumpang nang mobilmu toh. Lah ya, nanti tak kayak mobil. Jeberan sepi. Apa nih? Iya, iki jeveran yang mobil. Lah ndi tukange? Mantap. Ya. Wes. Pinjamkan wonge. Iya toh.
ngono kan. Pakai kursi ya? Bisa tau wis tak Wes ngono buat vlog pagi hari ini saya. Di tau? Kilo itu kan juga dari kilo kami juga. Wah. Senggol piwawan lho kok. Ya, nanti. Yo. Sing loro jupuk sesuk ae ya. Ya. Oke, Bos. Nanti. Ketuku loro. Apa? Anu nih. Apa? Wi. Loro, Bos. Kata telu to? Sesuk dijemuk, sesuk dijemuk neh. Oh, berarti kurang sih. Ya, mbuh kurang pira ora ro. Wis ngono Bos, vlog pagi hari ini saya tuh kembang yang berarti lepas gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.